ngaturaken wilujeng dalu. Nggih, Bagenes. dalu Mas Bawor. Dan sementor. Sementor pokoknya. Sementor kuwi padang. Padang. Padang kuwi mengkilap. Mengkilap, mencorong. Mencorong. Menyala. Jadi, menyala. Ya. Mulane bengi iki jan otones bombong banget kula nyambut gawe ya kepenak ya. Nggih, leres. Ya ngger nyambut gawe iki kepenak. Kepenak. Mat-matan ora pati gedumbrang. Iya. Dadi ya ngger mat sing nikmati nggih melu kepenak, melu Kepenak, nikmat. nggih. Kaya niku nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Dadi angger nonton kuwi tontonane ditonton kepenak, nggone omber. Omber. Terus suasanane ya syahdu dilala diparingi terang, Mbak. Alhamdulillah. Mulane, Mbak, Nggih, pripun Mas Petro? ngaturake gunging panuwun kagem Bapak Mairin lan Pak Bapak Keri Mairin. minggahipun Nggih. Ibu Suratmi sak keluarga. Nggih. Nggih, didongake Mbak wong niki hajate niku mung syukuran, mboten wonten hajat syukuran. napa-napa. Alhamdulillah. Intine syukuran. Nggih, niki kagem keluarga Ibu Sinten? Suratmi. Mbah Suratmi nggih. Nggih, Mbah Suratmi. Lan sak keluarga ngaturaken matur nuwun niki sampun nimbali Sekar Buana. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi sak keluarga pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Amin. Nggih. Pokoke sing apik-apik nggih Mas Bawor nggih. Nggih, amin. Nggih. Nama malih niki Mbah Suratmi Pripun? niku yuswane pun ngancik 91 tahun. Alhamdulillah. Ning nyatane si sehat walafiat mau ya. Nggih. Salaman karo nyong barang jagongan karo nyong ya si mataring nyong. Napa Wong nyong nggih? sing domong wah dalange sing ganteng ya. Alah, ya seneng banget Berarti dalangan kan ya. carane nun sewu penglihatannya sih jelas, Mbak. Nggih, leres Iya, alhamdulillah. senajan orang agem kaca paningal. Senajan piantune wis sepuh ning sehat. Sehat. Iya, nggih. iso. Sing penting sehat. Bungahna anak putu, Nggih, ya leres. dibungahna anak putu. Ngumpulna putra wayah kumpul kabeh sabuyute sasedulure. Sukses kabeh mawi, Mbak. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih niki jan Bu Suratmi niku kelahiran tahun 1935. Lah. Napa jenengan pun lahir? Nggih dereng. Dengan si lahiran tahun pinten? Kula napa? Nggih. Kula 2001. 2001 ya. Bu Suratmi wis nganglang buana. Lah. Wis sugih duit wis. Alhamdulillah. Mulane nanggap jenengan nggih. Ya alhamdulillah. Nggih. Nggih wong napa maliku sampean 2001 nyong 2005. Alah. Karo nyong kurang kacake temen 70 2005. tahun. Karo nyong kacake 70 tahun, Mbak. Mbak, mulane nyong nyapate ya Mbah. Saya Mbah Buyut ya, Dewek. buyut. Padahal meneng ketemu Miki sok akrab banget. Akrab. Oh ala putu, doangna nini nih. Men selamat, boleh hajatan, anakku, putuku, buyutku, sampean rombongan keluarga. Panengan selamat, wis ngono, gawe lakon yang penting judulnya Antasena Mendita. Oh nggih, suwun. Narang dewek nyong iya. Temenan apa? Ya temenan masa tembelek. Pinter temen ya Mas Bawor. Ya dalang ya kudu Jos bisa pokoknya lah, ngarang. jos, jis. Ya kok mesti ana sing tiru. Apa ya? Biasanya nyong tirune angger ana sing njaluk lakon ki mesti tiru kasetku. Apa Kayak gue? Ya mbok, pemane ora ya ora apa-apa. Ya Sing tiru main paling ya ditiru Mas. iya sing tiru ki mburiku Mas Yogi Satria. Oh niki dalang niki. Ular kambang, Mbak. Nggih. Mangga. Buka jeluk slendro pantete songo. Ular kambang. Mangga Mbak Suratmi, Pak Teri, Pak Mairin. Titae lon Ole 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 ole. Mbah Imin, mangga Mbah. Sony, Rudi Puspitasari. Oh
sabar. Kameramen waranggonone disoting. Malah nyotingin Nono sih lagi ngapa? Ular kambang kuwi mau yen dimirengake ya kepenak ya, Mbak. Nggih. Nggih, niki nggih. Kula kintuaken kagem Mbah Suratni. Mbah Suratni nggih. Nggih kan para bapak, para ibu ingkang dalu punika rawuh nderek wungon. Nyekseni kalian hajatipun Ibu Suratni. Monggo dipun lajengaken, Mbak. Ngaturaken gunging panuwun, Mbak. Nggih, monggo katuran pinarak lenggah malih. Iki sing streaming yo akeh Kang Bawor. Ngono Pak Kajian war saka Kalimpoh. Mas Adi Sarjono Tri Cahaya. Sakim ugi Rizky Ahmad lan sedaya mawon tembus 2350 penonton. Wanjay. Super power luar biasa.